الرحمن الرحيم يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا صدق الله العظيم. Alhamdulillah. Ayat ingkang nembe dikulos niki wau disenrake karakteristike wong ahlul kitab, wong Yahudi, wong Nasrani sing zaman semanten penghunine penduduk Madinah niku di samping wong Yahudi ahlul kitab ya ana wong Nasrani Najran saka asli wong Arab Yaman. Sing wong Yaman wis padha masuk Islam dadi kaum sahabat Ansor. Sing ahlul kitab ya Yahudi iku bangga Yahudi sebagian nama sing mlebu Islam, sebagian etok-etok mlebu Islam tapi dadi munafik kaya Abdullah bin Ubay bin Salul. Ana sing tokoh kiai Yahudi sing mlebu Islam dadi sahabat sing terkenal yaitu Abdullah bin Salam. Ana Ka'ab bin Akhbar niki tokoh Yahudi pinter ngaji maune wis pinter ayat Quran ayat kitab Taurat niki pinter tapi gak percaya ambek Quran betul wis Sayyidina Umar kalau dia ngomong Ka'ab iki wong pinter tapi gak sampe Islam ngono lho aku ki wong wis ngerti kitab kok ngono Islam nek aku ora dianggep wong apa-apa terus dhek di samping apal Taurat, Injil, ayat Quran sing diturunno iki ora apal wong asli wong Arab. Bantahe ayat Quran, jare Quranku masalul ladzina humilut Taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himar yahmilu asfara. Wong-wong sing keparingan kitab Taurat terus ora dilakoni, ora digowo kira dilakoni iki jarene mbok padakno kaya himar sing nggawa lembaran tumpukan kitab. Lha aku iki himar mbok kon mlebu Islam nek. Terus bareng keturunan ayat iki wedi ya ayolah kita bareng terus
mlebu Islam. Mergo iki ada sedikit izin. Kowe wong ahli kitab kabeh padha imano ambek kitab sing wis tak turunke ya kuwi Al-Qur'an. Kitab Al-Qur'an mau memperkuat benerno isine Taurat. Engko nek ra gelem iman sadurunge teko hukuman saka Gusti Allah, wajahmu dipeluntir, wajahmu malah kuwi ora duwe rai. Engko nek mlaku piye? Aunal anahum kama ana ashab sabetin tak bendoni kaya lek bendoni wong sing oleh balak nalika dina Sabtu. Dina Sabtu iku zaman Nabi Musa biyen. Dadi kan Nabi meskipun terpaut jarak ribuan tahun tapi iso nyeritakno mergo mukjizat. Wong ya bahwa jeneng wong Yahudi, wong Bani Israil yang ceritane nek Nabi siji kalau nanti aja nganti golek iwak dina Sabtu. Dina iwak dina Sabtu kok ndak oleh bala. Lah diwehi cobaan nek dina Sabtu iku iwak kemriyek nang pantai. Omahe iki nang pinggir pantai wong Bani Israil sing ashabus sabut iku. Was'alhuman qaryatil lati kanat hadirotal bahri iku ceritane niku ning dosa. Jajake takokno Muhammad nang ceritane wong sing omahe ning pinggir segara, ceritane wong Yahudi biyen sing wis urip biyen kuwi yo ngerti kok wong-wong kuwi cara bahasa kita ngoten. Ikya'uduna fisabti nalika ngliwati wates ing dalem dina Sabtu. Iku ning dosa ceritane. Disebut nang kene ashabus sabti tok, tak critakno sepilas. Iddatihim haikanuhum yauma sabtihim sur'a nalika dina Setu. Iwak iku malah kemlelet padha mentas nang pantai, padha mentas mangan-mangan mungkin mantek ngrentek ngoten. Ujiane. Lah sementara wis diwanti-wanti aja nganti memet dina Sabtu. Lah nek ora dina Sabtu dilarang golek iwak angel ora karuan. Wayo malah pituna la taktihi nek ora dina Sabtu dilarang iwak iku angel ngoten lho critane diuji nek dina Sabtu iwak kemrut. Iwak kemrut ora karuan terus dikakali. Ayo ngene saiki. Ayo padha saiki mek pisan terus coba. Sing iman ora iman ya aja kok nek bendu. Wis gak ngono ngene, kok dijupuk dina Sabtu dikek nang tasan dikek blumbangan nang dhisik. Kok jupuke sesuk Senin Selasa Rabu diakali ngoten. Direko-reko ben ora kena walate dina Sabtu. Utawa digawe wuwu, jero saiki wuwu pasang ndek dijupuk dina Sabtu. Pokoknya ngakali, jadi orang Yahudi itu ngakali ya. Karena orang kena dikomongi, terus akhirnya sabda wis diarah kuno kira datang kosi jadi ketek kabeh. Bar turune ayat iki jenenge Abdullah bin Salam Ka'ab bin Akhbar niku sing maune mau mlebu Islam mlebu Islam tokoh-tokoh Yahudi iya ini. Nanti waca sik ayat iki terakhir. Ya ayyuhalladzina utul kitaba ya ayyuhalladzina iling wong akeh utu kang wis diparingi ya alladzina alkitaba ing kitab aminu padha iman sira kabeh bima kelawan kitab nazalna kang wis nurunake sapa ingsun Allah musatikon hale benerake lima maring kitab ma'aku kang sertane sira kabeh dadi kitab sing diturunno sing pertama iki maknane Al-Qur'an sing kedua maknane Taurat. Ya fungsine karuan di samping hidayah pituduh kanggo iman tapi yang membenarkan isen-isene Taurat. Padha percaya padha iman ambek isine Al-Qur'an. Mengko beli an-nabu misa sadurunge yen dong busak sapa ingsun Allah.
wujuhan ing pira-pira wajah banaruda mongko nuli malik sapa ingsun Allah malik iki pokoke di nyemeng ala adbariya ing atase guri-gurine wajah. Jika tadi keturunan ayat ini jenenge Ka'ab bin Ahbar itu sudah diterima masuk Islam. Abdullah bin Salam itu dulu Islam. Sing wong iki mergo dhek ngerti iman nabe. Ceritane bali Israil sing biyen nalika padha melanggar perintah Nabi Musa terus langsung kena balak kena bendu kena bencana iki wis kurang ceritane. Auna ana to nglanati sapa ingsun hum ing kitab kama kaya barang lana wis nglanati sapa ingsun Allah ashab sabati ing ashabus sabt ing wong kang duweni dina Sabtu critane wau wong sing diwanti-wanti aja memet aja golek iwak ning dina Sabtu nek pengen selamat. Tidak diuji agar dino satu iwak ini hukum keluar nang pantai duduk minggir jadi itatihim hitanhum yauma sabtihim surro'a nalika tiap dino satu iwak itu teko kemeluwet cepetan nang pantai kemeluwet ragaruan lah sing iman ya ora oleh ya kuwi sirian dilarang ora oleh nanti memet dina Sabtu. Dadi pantangane dina Sabtu biyen ngoten. Minggu nganti jenang memet terus ora apa-apa. Penting dina Sabtu aja nganti dalem iwak. Lah apa wae dilarang. Yahudi biyen iki malah gadang malah nantang. Woyo wis diwenehi mangan mana mbek sawah ora usah nandu ora usah masak anggo dijugo dipangan mana kuwi kaya blendok kaya anu ngono kaya jeli metune kowe langsung dipangan fungsine kuwi ngumpuli susu sing madu sing disine wae iki sawah kuwi kaya ndok manuk uyuh nek saiki meh kaya uyuh ngendok terus ora wis ora usah masak anggo dijupuk lalu karek mangan iki bene iki dan Israel kurang wae kudu ya musalan nasbi atau amu wajib itu Musa iki mangan iki ya terus nanti ngono lho jaluk nang pangeranmu atau narobaka yuk dijelas mimma tumpitul ardu mimpa lihat. Padahal yang dijaluk itu malah sak nisore mutune. Jaluk janganan, pangko, bayem, timun itu dari. Juga sing penting brekel, wis diwehi mangan sak benahe, sak warete sing penting aja nganti dibontok golek. Aja nganti disimpen, adalah disimpen. Mana wasalwan terus ora metu. Terus ora metu wae, ora metu doke. Jadi sumpah jaluk malah jaluk sing ora dadeg jaluk pengen koyo kampung timun apa jenenge brambang pokoke sing mutune sak sore ngono nek kowe pengen ngono ya balik nang Mesir kono nek itu misrong baina kumasa atur piye pokoke patrape sing penting brengkel terus kaya ashabus sabt iki pengen memek ya malah memek Sabtu Gusti Allah dadi kethek anu dadi celeng itu sing celeng pasti kon mlebu kota kon mlebu karo sujud karo tingklo karo maca hikmah malah nek mlebu karo iwi karo ngosel-ngosel rumah karo muni tingtok piye to ada di Sabtu dadi celeng terus ge mangan wae wis ana apa ngruwoi pestine Gusti Allah Gusti Allah ada iku mahmulan dan lakokake dadi kabeh sing wis ditakdir Gusti Allah iku mesti
mesti dumadine ora kena dipalangi, ora kena diajo-ajono. Apa wae sing amruwah mbok apa wae kamulyan utawa kasangsaran iku nek sing ditulis dening Gusti Allah ora kena dipalangi, ora kena disurung-surung kaya wong nasibe wong iku biyen ketoke kleweran, ketoke rusik-rusik, saiki kok iso mulya niku piye rahasiane Gusti Allah kan amruwa maqmula. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih. Terus iki kabeh tumurune nalika Abdullah bin Salam iku tokoh Kiai Yahudi Taurat sing wis mlebu Islam. Wis mlebu Islam mangger ana wong tokoh Yahudi liyane sing ngreka kitab tentang hukum. Iku Abdullah bin Salam sing macakno kitab Taurat, iku dhek alim kawrume. Kawrume mlebu Islam wis ahli kitab Taurat. Jadi begitu mlebu Islam Abdullah bin Salam iki dadi sahabat sing kundian. Sing anggere wong Yahudi ngakali gawe kata-kata sing gawe ayat Taurat dirubah-rubah. Iku sing bantah Abdullah bin Salam. Terus mana inna wa hasatamani Gusti Allah iku la yaghfiru ora ngapura sinten Allah ora ngapura sapa Allah ayus roka yen totin sekutokake sapa Allah iklan Allah ayus roka yen totin sekutokake sapa bihi Allah ya kenal misalnya wa yaghfiru lan ngapura sapa Allah ma'in dosa-dosa dunalika kang saliyane mengkono-mengkono syirik musyrik liman keduwe wong ya saku kang ngersakake sapa Allah niki babagan syirik utawa musyrik utawa nyekutokake Gusti Allah kaya patrape wong kufar Mekah ambek wong Yahudi. Musyrik iku tak aturke bolak-balik. Musyrik iku mempercayai anane liyane Gusti Allah sing iso wae manfaat lan madharat iku musyrik. Mempercayai ana budhen sing iso wae waras utawa lara iku musyrik. Mempercayai ana panggonan angker sing iso marai lancar dagangane utawa seret dagangane musyrik. Mercayai ana nggon sing ampuh sing nggone iku nek di nggone ngene marai ngene nek di nggone ngene marai niku musyrik malati nek malati nek kualat kabeh musyrik. Jadi kula paling ra percaya ambek enek nggon dhewe kene angker punden kene angker. Sak tanggungan iki ra enek nggon angker. Ora percaya nek sing angker. Wes nek muni nek percaya wong angker sing menghuni sapa? Kon mara nang aku, kon ganggu aku. Sing ngomong ki ra kabeh kok. Jadi iki pemerintah itu gak mboten pemerintah itu tapi neguhno atine jenengan kami aja seneng enggak ada keyakinan aja seneng keyakinane gempil perkara sing ora roh jadi ora sendang nek sing nek iki gak roh kok kowe lah sapa wae sing muni kuncen sing muni pelawanan sing muni blegete iki takoki nek bae buat ini Mbak mundur kene Mbak wujud sapa lah wong panane apa wong kaya apa ora enek roh kabeh dados kabeh dadi percaya enek liyane Gusti Allah sing iso wae manfaat lan madharat iku musyrik dosa sing paling gedhe sing ora dimapura Gusti Allah nek nganti mati ora tobat niku maksude. Lagi kalau mudah-mudahan ngajinya ukur-ukur itu membaca di
pedhot innallaha la yaghfiru an yushraka bihi Gusti Allah ora ngira ngapura dosane wong sing musyrik teko ngono teko ngono tok. Lah nek ditakoki lah nek wong tobat sak urung mati piye? Dikola syukur anu gitik syukur ngegas wong musyrik ora ngira ngapura jatah neraka. Neraka wong iku gak oleh. So, hak Gusti Allah sing nerakano. Ya maksude kene nyarno aja apik tok, nyampeno kebenaran tok, tapi ora oleh nerakano wong neraka. Diemit jahanam iki berarti jasmu kok ben. Gak oleh ngono niku pas wong elek lah nek iso ditungane ora ditungane ya pasrahno Gusti Allah. Budaya nyampeno kebenaran ora terus nyanu neraka wong sing ngono gak nyampekno apa anane musyrik iku nek ning tafsir Munir disebut ana loro musyrik uluhiyah lan musyrik rububiyah. Musyrik uluhiyah yang tak sampai wau musyrik sing meyakini ana liyane Gusti Allah sing iso imam banget lan mangko. Nek musyrik rububiyah meyakini ana liyane Gusti Allah sing iso nglebur dosa utawa iso nambahi ganjaran, sistem jaminan, sistem tebusan, bayar semene wis kubur kabeh dosamu. Aku yang itu iso semene 1 juta. Wis beres kabeh anakmu ben dadi ahli swarga kabeh. Iki musyrik. Lah musyrik dosa sing gak dimaaf Gusti Allah. Nek kira-kira nganti mati urung tobat. Dadi aja lincipen tok lakupen. Wong musyrik mesti neraka lah. Kok sing gawe neraka, sing duwe neraka ta piye. Sing penting ngono ki aja diterok ngono wae aja neraka-nerakano. Lah nek bar iku wong tobat dadi ahli ibadah ya wae dhewe kecil. Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Gusti Allah ngapura dosa liyane musyrik kanggone wong sing dikersakno dosa apa wae nek Gusti Allah ngersakno liman keduwe wong yasha kang ngersakno sapa Allah. Jadi dosa apa wae nek Gusti Allah ngersakno ngapura Gusti Allah iki hobi maringi pangapura. Ghafur iku maknane seneng sugih pangapura, sugih maringi pangapura. Gusti Allah iku hobi maringi pangapura, ora jaluk lah, ora jaluk lah. Padahal dosane akeh wong manusa gak iso ora dosa gak iso. Kok kira-kira Gusti Allah gak sugih pangapura kaya umat biyen nang dosa langsung dosa ketak ngono banyu kabeh wong sampeyan iki nek kontrol ndase gitu kaya jaman kuno dosa langsung ketok dosa tok wong sapa lha dosa yang nabiyen kan dosa kecap lok nek ngene lok nek ngene dosane ukur-ukur nek bilang bunteng kaya macan trembak sapa yang dosa entek akeh. Cuma nak ditutupi ke Gusti Allah, Gusti Allah itu mau sataruh uyuh mau ngapura. Orang jo ngapura lah, awake dhewe nglakoni salat, iku wis mlebu. So, innal hasanati yudhibna sayyi'at wa aqimis sholata tarafayn nahari wa zulafam minal lail. Innal hasanati yudhibna sayyi'at niku surah Yunus Yusuf akhir. Lakonan sholat inolan wongi mergo sholat iku lakon apik iku iso mlebu dosa ora jaluk ngapura lah enten lakon wajib iku dosane ngapura. Terus ayat sing kenane iku intajani bukaba iramatun hauna anu kafir akum sayyiatikum. Angger kowe kedo dosa gedhe ya tak ngapura kabeh dosamu iku janji Gusti Allah. Jadi Gusti Allah iku hobi sugih pengapura najan dosane awake dhewe sepira wae sing penting ora pedhot apa-apa.
kabeh mesti di ngapura Gusti Allah. Ada cerita zaman kuno, zaman Bani Israil. Wong apik iki sumangsa dosane akeh. Dosane akeh, pesen yang dosa akeh le yo anak tuku cara basa kene ngoten. Aku nek mati kok aku buang ya bar minggu gua anak sepuro aku nek wis pas angin dadi murat marit rumasane ben malaikate bingung nek aku lumpuhno. Ini ake wedi. Terus bareng wis ditur ben akhirat nah ceritane. Lah kok ora kali ngono iki apa le? Kenapa anu kamu laku kowe? Lah kula wedi masa kepean dosa. Mereka duweni wedi ning Gusti Allah sing kaya ngoten niku wong sing mau lakoni akeh di ngapura berarti itu ana swarga. Mula dengan ayo betapa bagian wong iso nglakoni apik sing akeh. Siap dosa sing akeh arep-arepe ning Gusti Allah supaya di ngapura. Gusti Allah sugih ngapura. Anggere di ngapura dosane dadi berkah iki. Wa may yusyrik wa man sabane wong dadi tak dalem nek ana kae sabane wong iku yusyrik nyekutake sapa wong billahi lawan Gusti Allah kutake mau banding-bandingno ambek liyane Gusti Allah wong awake dhewe wae dibanding-bandingno ora gelem kok awake dhewe iki terus dibandingno ambek sapi emoh umpamane kula jenengan duwe anak karo bojo. Bojone suwene ambek sapi. Rene wong sing diluli sapi. Lah kula penik blas piye to Bu, to mbok to Mang. Kok sing ngono sapi lah, jero sapi iki timbang kowe. Mang lek bangane dingono ya. Ya, lu rapi iki timbang kowe tak dol kayu kok nyentek ledhit tok dina turu. Diserupakno dibanding-bandingno wis sapi kudu nyengel jitoke apa nek Gusti Allah dibadakno ambek patung ambek ngoten niku. Monggo Gusti Allah ora bakal ngapura nek urung tobat sareng mati. Wa man kasabane wong ku yusyrik nyekutake ya mandillahi lawan Allah. Apa ditara maka teman-teman gawe sapa wong isman ing dosa aliman kang gedhe, dosane gedhe banget, dosa sing paling iku dosa musyrik. Nek nganti mati ora tobat. Lah nek sawono mati terus tobat nasuha ya di ngapura ya terus swarga. Alam karo iki sebab kudune ya wis padha mek mau. Wong-wong sapa jenenge wong Yahudi buane Abdullah bin Ubay. Kuwi wong Yahudi apa? Aku iku anak-anak Gusti Allah. Aku kasih Gusti Allah. Mulai ra ngira aku somben mlebu neraka ra ngira ya nek wis dhisik. Paling-paling ya trimo disenggol orang yang disenggol ning kejaba mung 7 dina apa 6 dina lan tamasana illa ayya ma'duda. Ana sing muni aku iki anak-anak Gusti Allah lan kekasih Gusti Allah. Ora kira aku mlebu neraka. Ning jarane nek terangane neraka iki. Wa al-yahudu haitsu qalu nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu wa Gusti Allah. Wong keparake Gusti Allah aku macam-macam mbek aku ora ngira neraka ben anake Gusti Allah. Mula terus dadi sebab turun ayat niki. Alam karo apa to orang ngerti sira Muhammad dadi anggere ayat dimiliki alam karo. Itu kandungan di dalamnya dengan suatu hal masalah inti sing ya menakjubkan, agak menakjubkan ya orang lumrah nggunakake ya ora masuk akal. Alam kana apa ora terus sira Muhammad ila lina maring wong akeh yuzakuna kang padha nyucekake ya lina angkusau ing awak dhewe lalina nyucekake iki cara bosone awake dhewe
pemersik-resik semudi suci rumangsa apik dhewe padahal itu orang kita kabur ya liyane nah dia mungkin membeli dia aku keparak nek Gusti Allah kok aku bolane Gusti Allah aku anak Gusti Allah ora ngira aku neraka kowe iki apa intip ben neraka wong kowe anake wong ora jelas ya mesti neraka nek kowe lah ngene iki ora yang tok saiki padahal asline kelakuan Yahudi piye ini kadang kalau saiki nganggo gawan agama karena kurangi ilmu atau karena kediri nafsu iki wong liya dianggap rawan swarga wong liya neraka kabeh iki sing swarga aku cepat Gusti Allah aku binasaku wong jiwa sing kundian ya apa nasabe wong ditekan rawan ora iku kadikola enak sing gulu-gulu nasab iki enak padahal wong sing nasab terindah nasab paling mulia kaya Sayyidina Ali kepake Rasulullah yo mantune yo misanane yo kekasih ngendika asyarafu bil adab bil ilmi wal adab la bin nasab kemuliaane wong kuwi ora karo nasabe tapi perkara ilmu lan tata krama mbok nasab nabi ana wong dua kaya neraka kaya Kanan aku bojone nabi nek wong dua kaya neraka kaya bojone nabi Nuh lan nabi Lut sebuah sapa wae semudi suci terus jampes remeh liyane wong sombong iki bakal cedak bilane wong pamer bakal oleh pemburine dadi sing diterawayat iki samuci suci kemersik-resik tujuh zakuna angkusami Balillahu balikai Gusti Allah iku zaki bersihake sapa Allah man ing wong ya sa'u kang dikersakake sapa Allah Gusti Allah sing bersihno kawulane Gusti Allah ana wong sing atine resik tapi ora pengen ketok Gusti Allah sing resik cukup Gusti Allah tok ae sing pirsa nek aku resik dadi enak kita miye butuh kiai sing pokoke ndelikno ndelikno kuwaliane nek kok wong salame misal pakai anu matamu iki wis anggone tapi judule kuwi waline Gusti Allah sing ora pengen ketok ben dielek-elek wong ya kok sing pepek terus awake mati pesen iku wong iki salah wong sekitar bang ya sing cerita pesen kok nek aku mati aku sampeyan dusi anggo banyu iki ya banyu sak kan dicilik dolanane sak cilik iki bisa ngono kok iku ngedusi kok cukup ya kok dicilik iku ngedusi ngantek-entek ora entekno ngantek rata padahal wedi jenenge sing wong sandar kumau bariku lek kebuka jebule dhek lek misah antar petok misah pengen delikno apike nek ngono iku Gusti Allah sing bersihno ora bakal iso direkor ora didolimi nek kanggo wong umum kanggo umum teng awake dhewe ibadah sing sregep akhlak tata krama dijaga sing apik ora seneng kremehno liyan ben cukup Gusti Allah sing pirsa awake lan nyati awake dhewe ngono wae ora aneh-aneh Gusti Allah sing bersihno nang atine kula jenengan ora usah dironyo-ronyo dituduh-tuduhno soal ibadah wes ora kuwi tahajud 50 rakaat wah antek tele-tele mau tahajud mau turu mau ingat karo mesti ku pamere wong gak dingolo tapi aja kabeh wong dinas pamene cerita wong jani aja sih umpamane ana wong ape ngetokno nek awake dhewe wong ahli ibadah utawa wong ahli sedekah aku dik iki jane ape moro ape kudu receh nglanggar tenan padha Bila ora sido dan piye ora sido diceritakno ben ketok kersang wong apik ora usah diorno kebaikan itu ning surat An-Najm fala tuzakku anfusakum wa a'lamu biman taqa ora usah
kowe kabeh padha kemresik nyucikno cekno resik-resik awakmu. Gusti Allah kowe pirsa atimu pirsa niatmu. Wala yulamulan ora padha didolimi lan ora padha denani ngaya sapa wong katilan lalih sithik-sithik katilan ya dene katilun kuwi serat sing ning jerone isi kurma saiki sing cilik dadine sedikit pun sak rambut pun ora bakal didolimi ora bakal sia-siano amale menungso iku. Undur kaifa yaftaruna Allahi kadiba. Undur padha ningalana sira Muhammad delok ana Muhammad kaifa alih kaya apa to kaifa iku kaya apa to yaftaruna padha gawe-gawe sapa wong akeh Yahudi Allah ing ngatasé Gusti Allah al-kadiba ing gegorohan ing penggorohan dadi wong-wong sing kakean modus, kakean lebih, kakean pencitraan cara bahasa saiki ngono. Kakean mereka kakean bertengsing, kakean istilah sing isine ngnutupi boroke, ngnutupi atine, ngnutupi niatan gedhe. Kaya wong Yahudi mau. Tapi nek ditantang menang ora wani. Nek ngaku-ngaku kan aku ki anake Gusti Allah. Aku kasih Gusti Allah. Tapi nek tenang, nek kowe tarah anake Gusti Allah, kekasih Gusti Allah, kowe jek mati saiki ben padha kepakes kekasih wani ora. Tantang ngono aku. Ayat surat Jumu'ah yo. Qul ya ayyuhalladzina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi fatamannawul mauta in kuntum shadiqin. Ayat niku nek juz 8 surat Jumu'ah. Kanjeng Nabi diulang Gusti Allah nantang wong Yahudi kilani ya. Wong Yahudi dawuh Muhammad ucapno nek wong Yahudi nek kowe ngaku kekasih Gusti Allah, golonge Gusti Allah, anak-anak Gusti Allah, kataman nang mau ka ing kuntum shadiqin. Ayo wis saiki donga dan jaluk mati saiki ya. Ndang arep mati Gusti kula kene jenengan ndang jaluk mati apa diamini Kanjeng Nabi, kowe sing donga tak aku sing donga. Akhire ora wani ngene jere cara keparep Gusti Allah. Kasih Gusti Allah tantang kon mati kataman nang mau ka ing kuntum shadiqin. Tapi langsung ditilani oleh ayat wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim. Ora bakal sing terus meletak merupuk ngono iku wani arep mati tenanan iku ora bakal. Wala yatamannawnahu abadan selama-lamanya ora ngira wani kon arep mati dalane. Bima qaddamat aydihim mergo ya mongso ya eling. Dek kelakuan ini ra bejaji ya sadar nglakoni dosa iki asline ya ora atine nek kuwi lakon ora bener. Maling iki takoki atine nek jujur ya ora nek ora bener wong demenan iki atine ya ora tapi kalah mbek nafsune ngono wae. Mula ya wedi kon arep mati nek ora wedi nek saiki nek gampang. Masih ngomong ini omongan pemerintah tak tantang lah ini aku wani ngomong nantang. Nek duduk kuburan, nek dadi sepurine, Bu, ngadep kulon karo nantang di jare Mas Puri. Enek malaikat, cuma tak buki wae ora tapi parani malaikat, Bu ning sepuri ora usah bengi nek wong akeh. Suwine 5 menit sedilone 2 menit. Cek kuat urip suwe. Aku kudu roh gurune sapa. Nek duduk wong sing pemerintah lho nek anu umpamane sing ngomongane padha waktu satu sini anu ngomong ngono wedi rawani aku wani mesti rawani sing rawani sing tukang gaturan sepuri ya wedi dhewe rawani udah tahu guru tahu roh padahal dia ora umum ana wong bu ning sepuri
Ante yang ngukur mulai sesuk ya dutenan. Ana nek cerita wong akeh. Pokoke sing omongane kaya iso nyigar rel bawa si bagian alane kowe jagoan tenan so ya nek kuburane wong mati dudu. Bu nek cepurine waduk kula. Nek ora usah diulesi tapi sumbari. Endi jere cangkeme kiai. Nek mulai gak nang kene. Aku jute ra piye-piye ngene sumbari ngono. Angger sik kuwat urip suwe-suwene saulan aku tak kudu burune. Kaifa ya karuna ala wal kadhib. Wa kafalan sukupihi kelawan reko-reko menunjukkan kenyataan nutupi bodohe. Apane isman dosane mubinan kang nyata dadi nyucek-nyucekno ati, nyucek-nyucekno awak, resik-resik ngaku apik dhewe, mlecehno wong liya, ngono iku isman mubina dosa gede ngono iki kabeh sirul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ala illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimati. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah la yasuqul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah la yasuqul su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah ma kana min ni'matin wa min Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Allahumma anta rabbana la ilaha illa anta khalaqtana wa nahnu 'ibadatuka wa nahnu 'ala 'ahdika wa 'ahdika ma istata'na nabu'u laka bi ni'matika 'alaina wa nabu'u bi dhunubina faghfir lana fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta ya Allah. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.